Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibu ingkang minulya sedaya, monggo sareng-sareng samanata niatipun. Mugi-mugi kita sedaya anginipun ngaspikantuk ilmu ingkang nafi. Kados ngelantaran kawilujengan kita sedaya, yang ngantos tumugi akhiratipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dhasin mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Dhasin mim. Wallahu alamu bimuradi. Tilka utawi iki ayat, ay hadil ayatu. Tilka utai iki ayat, iku ayatul kitabi, ayate kitab al-mubini, kang jelasake utawa kang nerangake barang hak saking barang batil. Natslu aina kusu, natslu bakal nyeritani ingsun aina kusu alaika ngatasi sirom minabai Musa saking khobari Nabi Musa wa Fir'aun alan kabare Fir'aun entrangke bil haqqi kelawan sabeneri liqaumin yu'minuna ali ajlihim liqaumin krana arai kaum yu'minuna kang padha iman sapa kaum inna fir'auna sak temene fir'on iku ala aitazama gumedhe sapa fir'on bil ardi ing dalam bumi Mesir wa ja'ala lan dadake sapa fir'aun ahlaha ing penduduk bumi didadekno syia'an ay firaqan ing pira-pira golongan yastan'ifu kang amre apes sapa fir'aun ta'ifatan ing golongan minhum kang tetep saking penduduk bumi yudapihu nyembelih sapa Fir'aun abna ahum ing pira-pira anak lanangi penduduk Mesir wayastahyilan nguripake sapa Fir'aun nisa ahum ing pira-pira anak wadoni penduduk Mesir innahu satemene Fir'aun iku kana ana sapa Fir'aun iku minal musidina saking golongane wong kang padha gawe kerusakan kabeh. Artosipun ta sin mim. Allah alam bi muradi. Tilka ayatul kitabil mubin. Inilah ayat-ayat suci Al-Qur'an yang menjelaskan barang yang benar dari barang yang batal ay al-mudhiri al-haqi minal batil natslu bakal nyeritani insun alaika ngatasi sirom minabi musad natslu alaika kami membacakan atau menceritakan kepadamu sebagian dari kisah atau dongeng cerita Nabi Musa dan Fir'aun dengan sebenarnya untuk orang-orang yang beriman. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ala syia'an. Sesungguhnya Fir'aun telah berbuat sombong, sewenang-menang di bumi Mesir dan menjadikan penduduknya berpecah belah. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, dia menganggap lemah atau menindas segolongan dari mereka atau Bani Israel. Yudabbihu abna'hum, dia menyembelih anak laki-laki dan menghidupkan anak perempuan. Innahu kana minal musyidin, sungguhnya Fir'aun itu
termasuk orang-orang yang berbuat kerusakan. Artosipun kirang langkung mekaten to sin mim menika ingkang mangertos namung Allah. Maksud saking to sin mim ono alif lam mim ono kaf ha ya ain sad dan lain sebagainya, singkatan-singkatan ngaten menika ingkang mangertos namung Gusti Allah. Kalau masalah mufasir, mufasirin, para ulama itu hanya menakwilkan yang sebenarnya mengerti hanya Allah. Kalau ulama-ulama ahli tafsir ono sing ngendikake ngene-ngene-ngene ngaten niku merupakan penafsiran mereka atau sak beneri mboten mangertos. Sebab niku ibarate nek cara surat niku rak kode. Surat dari kecamatan kepada kelurahan iki mesti ono surat kode-kode niku, ono C, ono B, sabi turutir, ngerti niku. Lah niki podo kali niku. Tilka ayatul kitab bin mubin. Inilah ayat-ayat suci Al-Quran. Maksudipun ayat-ayat saking Al-Quran yang menjelaskan ayat al-mudhir al-haq min al-batil. Ayat Quran sing jelasaki barang hak dan barang sing batil. Natlu alaika min naba'i Musa Fir'aun. Ingsun Allah ritani seliramu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min naba'i Musa saking ceritane sebagian, saking sebagian ceritane Nabi Musa lan Fir'aun kanthi cerita sing bener. Kanggo sapa? Liqaumin yu'minuna. Krana arai wong mukmin sing padha iman. Ngapa kok kaya ngono? Mulane li ajlihim lami lam li taklil. Sebab sing iso ngonceki utawa sing iso merenungkan bisa meresapi menika mboten-mboten kejaba wong-wong sing padha imane murup. Imane sing kandel ngaten. Melane liqomin yu'minuna. Kanggone wong sing imane meli-meli critane Nabi Musa karo Fir'aun nggih namung semata-mata crita kemawon, tidak bisa mengambil pelajaran. Tapi kanggone wong sing imane sampurna, wong sing imane murup menika waget mengambil pelajaran saking critane Nabi Musa lan Fir'aun ngaten. Inna Fir'auna 'ala bil ardi wa ja'ala ahla syi'an. Saat temene Fir'aun menika 'ala bil ardi ta'dhamu bil adil Misr. Fir'aun iku wong sing kumaluhur ta'dhamu. Wong sing kumalungkung, wong sing sombong, sing gumedhe ana ing tanah Mesir. Wa ja'ala laha syi'an. Dan ia menjadikan golongan Mesir itu beberapa golongan. Maksudnya, wong Mesir itu dadi pirang-pirang golongan. Yastad'ifu ta'ifatan minhum. Dia menganggap masyarakat itu lemah. Oleh karena itu, dia sombong menindas kepada masyarakat Mesir. Yudabbihu abna'ahum. Mastahyu, mastahyi nisa'hum. Nah, Fir'aun iku padha mateni anak-anak sing lanang saking negara Mesir lan nguripi sing wedok. Sapa wong sing manak lanang pateni, ora wonge sing pateni anake. Sapa wong sing manak lanang kok manak nglairake nggih. Leru wae. Sapa sing nglahirake anak lanang iki supaya pateni mengko nek anak wedok diuripi. Iki jamane biyen. Innahu kana minum sitin. Saat temene bareng pancen wong sing termasuk wong sing gawe kerusakan. Dadi maksudipun ngeten. Mulai ayat menika. Ayat suci Al-Qur'an sing jelasake laku sing bener jelasake laku sing salah. Iku nang kepengin ndelok
sak terusin iki. Lajeng natslu alaika min Nabi Musa. Gusti ngendika, aku tak nyeritani kowe Muhammad ceritane Nabi Musa lan Fir'aun. Nah, ngono. Tak critake kanthi hak liqaumin yuminuna. Sebab nek kanggone wong sing imane ora sampurna utawa wong sing imane mung mingkrik-mingkrik tok, iki ora iso ngambil pelajaran, ora iso mengambil ibarat, mboten saged. Mulane kanggone wong sing imane sampurna utawa wong sing imane tebel. Lajeng iki dipun critakaken. Inna Fir'auna ala fil ardi. Fir'aun iku gumedhe sombong ana ing tanah Mesir. Banjur nang tanah Mesir iku karena kesombongane duweni rencana utawa duweni karep mergo wis musyawarah karo pembesar-pembesar cara nganu menteri-menteri ini. Sapa duwe anak lanang pateni, sapa duwe anak wedok duripi. Dadi ngeten. Penduduk Mesir menika rak wonten werni kalih. Siji penduduk Kipti jenenge ngoten nggih. Penduduk napa? Wong Kipti. Wong Kipti niku asli Mesir, penghuni Mesir utawa wong sing dadi pribumi Mesir, ngoten nggih. Ha iku jenenge wong Kipti. Anjese nama loro Israel. Lah Israel ki saka turunane Yakub. Dadi saka Nabi Yakub saantirone sak medun menika jenenge Bani Is. Dadi tembung Bani Israel mona anak keturunane Israel. Paham menika? Dadi wong Kebati iku berarti wong penduduk asli Mesir. Ngoten nggih? Dadi penduduk asli Mesir jenenge napa? Wong Kipti. Ana ten niku Mariatul Kiptiyah. Ngoten ta nggih? Siji niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rak sampun kagungan garwa setunggal saking Mariatul Kiptiyah. Ngoten ta nggih? Ah niku. Penduduk Mesir, pribumi Mesir iku diarani wong Kipti. Lah sing nomor loro jenenge Is. Lah anak turune Yakub menika diarani Bani Israil. Ngaten. Dados golongan Israil menika golongan turunane Nabi Yakub. Kan disebut Bani Israil, sanika Bani Israil ngoten nggih. Bani Israil ke cara jawane napa? Anak keturunane Is. Oh, lah ngaten. Sebab nalika Nabi Yusuf bin Yakub dadi raja Mesir menika ramanipun lan dulur-dulure dipindahake saking Kanaan maring Mesir. Banjur Nabi Yusuf sak sedulure utawa Nabi Yusuf sak anterone sak turun temurene manggon ana ing Mesir hingga jumlahe ana 600.000. Niku saking Nabi Yakub. Nabi Yakub ra kagungan putra Nabi Yusuf 12 nika nggih to. Ana macem-macem nika. Dulure Nabi Yusuf ra pirang-pirang wonten 11 nika ra kleru nika. Nah niku dipanggonke ana ing negara Mesir sampai jumlahe wonten 600.000. Terus pertumbuhan kelahiran saking Israel menika sangat cepat. Sedangkan pertumbuhan kelahiran-kelahiran anak dari orang Kipti sangat lambat. Dadi sing saka keturunan Israel tegese saking keturunane Nabi Yakub menika anak-anake sak piturute perkembanganipun kembang biake niku sangat cepat sekali. Tegesir do monak mana ni ku cepat ngoten. Ning kanggone wong Kipti lambat, lambat sangat. Milo ring kesir buk mawan gitu. Ngeten. Dadi
Fir'aun iku mimpi bahwasanya kerajaan Mesir itu akan diguncang atau akan direbut oleh Bani Israel. Lah sawijining dina wonten kahanah. Kahanah ngerti nggih? Dukun. Wong cara saniki gampane dukun. Kepercayaan Fir'aun. Biasane nek pimpinan-pimpinan niku ora do duweni ngoten niku to. Bangsa raja napa presiden ora duweni suhu ngono. Suhu ta jenenge. Nah, Fir'aun iku juga duwe suhu, mempunyai kahanah. Domongi sang Fir'aun, nanti kerajaan sini itu akan direbut oleh Israel, oleh Bani Israel. Lah keraton wonten mriku mangertos bilih Fir'aun meniko penduduk meniko wonten penduduk Kipti kalian penduduk Israel. Lah iki ana dukun ana suhu kok wis aweh kabar nek negara Mesir bakal direbut dening Bani Israel. Apa iya? Lah ngaten. Lajeng mengadakan permusyawaratan. Pembesar-pembesare Fir'aun nek jare mriki menteri-menterine ngoten. Akwan-akwan, pembantu-pembantu, menteri-menterine kumpulke. Terus blas mendi? Ah iki ana kahanah utawa dukun sing ngomong nek kerajaan Mesir iku bakal direbut dening Bani Israel. Hake njur saiki kepiye mupakate? Aku tak takon kowe kabeh. Padane ngoten. Lajeng pembesar-pembesar Fir'aun, menteri-menterine Mesir berpendapat, sekarang gini saja Fir'aun. Siapa saja yang melahirkan laki, bunuh anaknya. Sing perempuan hidupan. Lah akhirnya menjadi keputusan mergo permusyawaratan para menteri, para pembesar-pembesarnya Fir'aun itu sudah keputusan seperti itu. Terus gawe undang-undang. Sapa wonge sing duwe anak lanang kudu lapor. Sapa sing duwe anak lanang kudu lapor nang kerajaan Mesir kene. Angko nek wis gorno pateni. Pokoke sapa sing manak laporan. Sing lanang pateni, sing wedok duripi. Antilalah pada satu saat Yuhani ibune Musa, ibune Musa jenenge sinten? Yuhanil. Ah niku wis ngerti undang-undang kaya ngono. Nanging ketar-ketir engko nek anakku iki lanang jur kepiye? Tapi pada satu saat memang Yuhanil ibune Musa alaihissalam menika kagungan rencang dukun, dukun bayi. Ngaten. Nah, terus gandeng duweni dukun bayi, terus duwe kanca raket dukun bayi. Lah pada suatu saat umume wong padha lapor kapan manak laporan nang kerajaan, kapan manak laporan karo Fir'aun. Lah Yuhanit iku manak ne lanang. Lah ini kira ketar-ketir. Lah iki terus piye saiki? Lajeng anak Adin di sini niku pada satu sangat dan ono intelijen tadi nang kono ono intel mata-mata sing jelidiki sapa sing duwe anak. Pada satu saat Yuhani temeniko dileboni omahe. Maksude ono intel sing rono terus takon-takon apa ana kene sing duwe anak lanang. Umumnya rada ngerti. Lajeng berhubung Yuhanit ngerti diinteli. Mongko nang kene iku wis ngundang dukun koncone Yuhanit yaiku dukun bayi. Iki juk piye iki? Juk piye? Bingung dheweke. Lajeng anak utawa Musa kok sing jenenge Musa menika dibuntel mori saking bingunge akale sampai ilang
mergo ketakutan engko nek konangan piye. Sebab ana intelijen merono. Lah akhire saking bingung terus duncalke nang dapur roti. Nang pawon roti, pawon sing ana genine niku lho. Pawon sing sok digawe gawe roti. Iki sing ana genine. Lajeng terus pundi? Saking bingunge dukun gandeng Musa iki wis dibuntel mari, intelijen teko langsung dibuang nang pawon sing isi ana genine. Bingung. Titi-titi-titi. Apa iki ana ndian apa? Jawabe, ndak, ndak ada. Bingung iku. Ha terus piye iki carane? Kok njuk kaya ngono. Lah intine lajeng ngeten. Intine iki lebar kaya ngono iku tetep rakonangan. Jer Musa dilebokke nang luweng, ngertos luweng nggih. Ah luweng iki sing ana genine ning rapopo. Dilindungi karo malaikat. Mandang akhir-akhir wis sadar dijukuk meneh isih urip. Alhamdulillah menika. Kok isih urip? Wes, terus akhire cerita mengenika rada dawa tak pedhot mawon sithik nggih. Akhire banjur selamat. Terus tetep iki kok isih kuwatir ngene. Konangan njuk piye? Lajeng malaikat Jibril memberikan ilah, memberikan wahyu. Wis api ngene, iki engko gaweke apa iku? Peti wae. Dilalah. Wis gaweke peti arep diguwak nang laut gawe peti mau tukange ditakoni intelijen. Arep gawe apa? Nak tobat to niku. Agak apa? Mboten gene apa-apa kok. Aku gawe peti age ngopo? Akhirnya terus dhewe niku ngomong, ngomong sing sak beneri. Wah ning piye kowe arep ngomong sak beneri? Wis, akhirnya terus tak putus napa niku rembuke akhirnya terus ora konangan. Ngoten mawon nggih, wong dawa critane nggih. Ora konangan akhirnya terus Musa dekeke nang peti digaleke nang bengawan Nil. Niku ceritane. Nah terus tembung inna fir'auna ala fil ardi. Fir'aun itu sombong, gumedhe ana ing bumi Mesir sehingga mengadakan kerja paksa. Mergo Fir'aun wis ngerti perkembangan Israel, perkembangan wong-wong sing saking turunane Israel, Bani Israel iku sangat cepet sekali ning kanggone wong Kipti, wong Mesir malah lambat. Ngaten nggih? Nah, gandeng kaya ngono banjur saiki apa? Ngerti nek Firaun iku perkembangan sangat pekat sekali, cepet sekali. Nah, terus diadakan kerja paksa. Kon gawe kon botoli gunung, gempuri gunung gawe omah sak piturute supaya wong-wong iku ora ana kesempatan kumpul karo bojo. Ha iku nek wis dikai kerja paksa otomatis lelah. Nggih ta nggih? Diadakan kerja paksa. Kerja paksa pun saenehe dhewe. Pokoke saka Bani Israel sapa wae rakyat Bani Israel harus kerja. Kerja paksa ora dibayar. Terus akhirnya dia nyambut gawe. Senajan itu dia nyambut gawe, kerja paksa, lek mangan yodok. Kangelan, ning terpaksa mana terus. Nah, coba itu nih. Itu zamannya Nabi enak zaman Nabi Musa. Ini aku nak ngerti. Bingung sampean. Lah akhirnya dos pun di. Akhirnya tetap diadakan kerja paksa. Sampun. Senajan anak terus melahirkan terus tetap mawon dianake kerja paksa niki Fir'aun dengan tujuan apa? Supaya mengurangi penduduk. Maksudnya ben ora oke penduduke, nek oke penduduke ndak oke sing dipangan. Ngoten. Niki Fir'aun. Dan at-tarikh sejarah itu akan terulang. Sehingga zaman rumiyin ada kerja paksa sing tujuane untuk menjarangkan manusia nek wis dikei kerja paksa supaya ben kesel capek
ora podo kumpul karo bojo. Kapan ora kumpul karo bojo, otomatis ora podo meteng, ora podo mana. Tapi terpaksa tetap meteng, tetap mana. Kesel kok ya teko mana. Lan iki wontenipun kerja paksa niku sampun rumiyin. Iku dialami oleh Fir'aun. Dadi biyen mriki nang negara Indonesia nggih wonten kerja paksa nggih. Nah, mula sing tujuane akan menjarangkan anak ini sudah dulu. Sehingga terus orang Islam itu dipengaruhi lewat TBB. Nah, ngaten. Termasuk sing raja dunia kan termasuk Amerika, gitu, gitu. Amerika, Rusia. Nah, termasuk Indonesia juga kena pengaruh. Maksudnya supaya menjarangkan anak. Itu sebetulnya sudah dulu. Dadi nek cara saiki tembung KB. Keluarga beren. Nah, iku ora mung saniki tok. Dulu sudah ada zaman Fir'aun itu begitu. Memang sebetulnya KB atau keluarga berencana itu pertama yang mengadakan adalah Fir'aun mengadakan kerja paksa tanpa opah supaya bendo nyambut gawe, awai do kesel, ora do kumpul karo bojo. Nek ora kumpul karo bojo berarti ora do mana. Ning nyatane mana ra ngoten ta niku. Nggih mboten. Niku akan terulang. Sejarah itu akan terulang. Jadi asline KB keluarga berencana nek cara nang Indonesia itu sebetulnya sudah dulu sudah ada. Zaman Fir'aun wis ana. Dadi sing anakake KB keluarga berencana iku asline saka Fir'aun. Terus Indonesia melu-melu. Ngaten? Amulane aturan agama karo negara niku sok tubruan, sok kurang pas. Tegese sok ngalor ngidul. Amulane sak bisa-bisa pandai bersilat supaya selamat. Ra ngoten. Anjur kepiye? Akhir dadi ana keluarga berencana. Anak cukup dua, ra ngoten to nggih? Cukup dua napa cukup tiga? Dua. Napa? Dua nggih? Oh, dua. Cukup dua napa dua cukup? Tatakon. Dua cukup napa cukup dua? Nek cukup dua niku masih iso tambah telu. Papat ya iso. Soalnya cukup dua berarti tiga ya cukup, empat ya cukup. Ini nek dua cukup is tutup. Dua cukup, tiga enggak usah. Rangoten. Nah, iki beda. Apa bedanya cukup dua dan dua cukup? Rangoten. Nek cukup dua iki masih bisa bertambah. Ini nek dua cukup is tutup. Ngoten. Nah, terus bagaimana? Perbuatan yang seperti itu bagaimana? Terus nyinggung masalah hukum. Kan ngoten ten iki. Hukume KB ke piye? Nah, iki terus ngoten niku. Iki ra jaman biyen wis ana saiki ana. Anu kula ki dhisik niku nerangke ngoten niku di anggap warna-warna lah. Enggak ra tak terangke meneh ndak sembrono. Keluarga berencana, tahdidun nasli, membatasi keturunan. Nek wong lanang sing kape hukume haram. Kan ana vasektomi, topektomi, ngoten nggih? Nek wong lanang kok kape iku haram mutlak. Ngertos nggih? Lho kok wong lanang kok kape iki piye dicancang apa piye? Sing cancang ki apa nih? Condomi. Ya ora, ora kok njur dicancange ya ora. Dibundeli benih-benihnya seakan keluar jalan keluarnya benih itu dibundeli. Dipotong utawa dibundeli, ngoten nggih? Ha nek wong wedok isih meso. Tegese nek lanang iku mutlak tidak boleh. Senajan sithik mbos dina rong dina setahun rong tahun haram
sampai kiamat nek wong lanang kok kabeh haram. Lah nek wong wedok ana sing kena, ana sing ora. Ngertos iki? Lah sing kena iki kaya ngopo, sing ora kaya ngopo? Wah niki nek terange suwe tenan iki. Terangke pura ya. Ki be malah iki manak pura kuwi arepan kowe. Wetane kula niki bangsa second second. Gap. Maksudi aku nek ana sapa-sapa sing randi bojo, sing kepengin golek sing wis lungsurat niki lho wetane. Nanti ya aja dong guyu wong mosenake ngono kok ora oleh. Jadi nek cara agama niku mboten apa-apa. Sampeyan kudu do pundi? Alhamdulillah dene moti kok gelem nerangake ngono. Ah sapa ngerti kok oleh bojo. Nggih kan? Wong sing nyuwun sewu, jujur rae. Sing ngaji niki sira gapel bojo wonten mboten? Kakathah ngono lho. Ini tenang kok orang ngandel sing kepingin arep bojo urung oleh-oleh ana mulo tak ngerti sebelahku ki oke sing dok wis nek arep ngerti aku tekan-tekane moti ya sapa nek ra moti ra tekan ane kabeh ra tekan ah sapa sing tekan mesake sing wedo ndomblong selanang ngantong-ngantong tobat. Wes terus ki nggih. Bagaimana seorang laki yang kabeh haram? Ampun. Titik nggih. Lah nek wong wedok piye? Lihat situasi. Lek kabeh iki mergo dipengaruhi atau karena pribadi? Lho. Nek mergo dipengaruhi orang lain ndak boleh. Haram. Justru nang Indonesia malah justru menjadi program. Ora ngaten to? Lamalah nih, nek upama sampean dadi pegawai, sampean senajan dadi pegawai, iki kono peraturan kudu kabeh padane. Iki aja sampai terus nganu liya aja. Teko saiki rencana wong loro, wis saiki niate awak dhewe iki ora nggugu karo pemerintah. Awak dhewe kabeh iki pokoke sing penting njarangke anak supaya engko ben siap. Iki awak dhewe iki urung siap makani anak. Sebab gemangan wae isih kurang, tegese gurung cukup. Nah, mulai saiki lek kondisi lek duwin anak iki kosek-kosek menjarangkan anak mergo apa gurung siap. Nanging kaya ngene iki ora mergo pengaruh saka pemerintah, saka karepe awake dhewe. Itu ndak apa-apa, boleh. Ngaten nggih? Dipahami lho. Tadi ojo ngomong saiki aku anu, kono kabeh ya pemerintah mengadakan seperti ini. Ojo menini-nini pemerintah nek kono kuwi berarti sampean kena pengaruh oleh kabeh haram, ndak boleh. Lah iki pentinge ngaji ngoten. Padha-padha lek tahdidun nasli keluarga berencana satu kena pengaruh yang satu tidak. Apa kabeh mandiri? Anjur piye kabeh mandiri tesih karepe dhewe. Ora krana pengaruh liya ora karena pengaruh pemerintah upama aku tak kabeh mergo apa aku nderek dawuh Pak pemerintah iki nek segi agama ndak boleh cor kitab fikus sirah ndak boleh itu aja sampai karena dipengaruhi oleh orang lain ngertos to ya nggih anjur saiki upama lanang wedok rencana kaya ngono wis saiki lek nganu ndek anakku sik wae awak dhewe iki urung ana kerjaan sing mapan. Sing gemangan awak dhewe iki sih ra karang karuan. Lek duwe anak kusik dhisik. Anjur piye? Kabeh. Ra ngoten ta nggih? Anjur sik kabeh apa? Kabeh sing suntik apa sing apa ka jenenge ya? Susuk ngono ya. Atuh ten nggih? Nah, iki kena-kena mawon, gare niate mawon ning kanggone wong sing masih ada kemampuan duweni anak. Lah nek upama ana wong wis umure meh 50 taun mongko kesempatan duwe anak ki menurut dokter ini cuma tinggal 1 taun. Kok sekarang sampean kabeh itu haram.
Sebab kesempatan mana iku minggari setahun kok dibumpeti, iku le bumpeti haram. Apa meneh bumpeti nganggo watu? Mudeng mboten? Lah iki nerangke hukum kuwi ora semasuk digeguyu. Ini terang-terangnya tenang digeguyu. Barang hak ini kok ora kena geguyu. Nggih. Nah saiki upama isih enom, isih cilik. Cek kabeh suntik 1 bulan 2 bulan mboten napa-napa. Mung niate dos pundi, ra ngoten to? Aja niat mateni anak. Aja niat samar nek ramangan, itu haram. La taqtulu auladakum khasyati imlaq. Lek kabeh ki aja niat kanggo napa khawatir ndak kere. Ngertos kere. Wah ras mang manak sik. Menek salah manang kule mangkari angel repot. La taqtulu auladakum khasyata imlaq. Kau jangan membunuh anak-anakmu karena takut fakir. Kok anak ya? Iku anak. Anjur saiki sing calon dadi anake piye? Nggih to? Saya tak takon. Nek buang sego. Ngeta sego? Membuang nasi. Itu boleh atau tidak? Enggak boleh. Innal mubadzirina kanu ikhwana sayati. Ngeta nggih? Buang sego ki ora oleh. Sebab termasuk tabdir. Tabdir itu balane se innal mubadzirina kanu ikhwana sayatin. Nek buang sego ora oleh, saiki nek buang beras. Oleh apa ora? Asal apa mboten? Buang sego ya ora oleh, buang beras ya ora oleh. Ra ngoten to? Wis mudeng burung. Pun mudeng dereng. Ana sing wis mudeng, ana sing remeng-remeng. Api iki ya tak terus sakit pura kuwi. Terus iki nggih? Buang sego kenging mboten? Nek buang calon sego. Ah, saya kira rada mudeng. Buang sego kenging mboten? Nek buang calon sego jenenge napa? Ah, nek buang beras kenging mboten? Yo saiki nek mateni anak ndak boleh. Mateni calon dadi anak. Mudeng. Mudeng aulam yak deng. Paham no badan? Wis, tak terus kemawan, nggih. Singkat mawon. Terus nanggon mengenai babakan kabehmu innamal a'malu binniat. Delok niate. Nanging senajan niate kok apik, kok wektune habis, waktu untuk melahirkan anak itu kok sudah tidak ada. Hanya masih 1 tahun saja. Tinggal 1 tahun kok sampean kabeh haram, ndak boleh. Lah nek masih ana 20 tahun, 15 tahun, HKB monggo gawe ndelok niate meneh. Ngopo kok kabeh? Mergo aku nek ra kabeh kuwi engko ndak kere, haram. Kabeh kok mergo samar nek kere iki haram. Iki nek cara undang-undang supaya kan sithik. Ra ngerti nggih? Ning nek cara Islam ini mukatsirum bikumul umam. Allah Rasulullah itu untuk memperbanyak umat untuk kebanggaan beliau. Besok nang dina kiamat umat Muhammad ki oke endi? Mulane ini mukatsirum bikumul umam kanggo ngokek-kokek umat. Dadi nek cara agama Islam supaya wong ku sing anake akeh. Ini nek cara negara apa? Supaya si sithik. Nek cara agama pripun? Nah, samar kudu ngerti. Nek cara agama supaya oke. Sebab Rasulullah besok nang dina kiamat iku arep bangga-banggake umat mergo umat e akeh. Ini nek cara negara sithik wae. Ra ngoten. Nah, garis saiki samar arep cara napa? Lho ra ngoten. Nggih mboten. Niki supaya samar iso ngenam-enam. Sing keterangan mau kalau ini menjadi program terus sampan KB kok dipengaruhi oleh orang lain itu ndak
Ndak boleh. Mula senajan itu program pemerintah, upama sampean arek kabeh, jangan sampai ini karena mengikuti pemerintah, jangan. Kudu karepe dhewe mawon. Mudeng nggih? Sebab niku nek diterus-teruske niki jarang sing nerangke kabeh. Dadi kabeh niku ana sing macem-macem nggih. Aja nek saiki upama ana suntik 2 bulan 3 bulan kenging. Ana sing napa nika susuk nggih. Susuk setahun tahun kenging mawon sing penting mau masih ada kesempatan melahirkan anak atau tidak. Nek masih ada boleh. Tinggal niatnya bagaimana. Nah saiki nek pasang spiral. Gitu. Pasang spiral itu bagaimana? Pasang spiral itu kalau menyakitkan haram. Kok ngono? Sebab ngeten. Tujuane wong lanang karo bojo, bojo lanang karo bojo itu kan Arab istilah kumpul sareng sae. Ngeten lagi? Dilalak. Wedoane pasang spiral. Aja guyu. Apa njur sing lanang? Mongko sing lanang barange dawa. Heh, jengguyu. Akhire gandeng lek masangi keceteken. Lah iku nenggo. Donge arep kepenak malah dadi nglarake itu haram. Ini hukum lho, nggih. Ini sing sak mesti hukum seperti itu. Kalau masangnya spiral itu kan mungkin ada yang belajar. Sehingga kurang praktis, kurang bagus. Nah, lek nek masang iku kok pinter, rada mlebu pamane. Apa dawa ora apa-apa ora nenggok kok. Lah nek nenggok iku sing dadekke sakit. Salih kurang mboten ming krungu-krungu mawon, krungu 1 2 3 mboten ming setunggal mawon. Piye bojomu? Oh, tak pasang malah sakit deh. Kenapa? Sakit. Nenggok. Lah, sakit. Apa dawa banget bapak iku nggih mboten ngono. Niku ngaten niku sakit. Lah, seperti itulah yang tidak boleh. Kalau memang aman, masang spiralnya kok aman, bagus, tidak menyakitkan. Monggo, silakan kemawon. Tapi kalau menyakitkan jangan. Ning ana sing sebagian wong wedok sing lek masang kurang bagus, lanange tetep sakit. Ndur saiki ora didiampet ora dudundurke. Teksile dong pasangan iki ora maju-maju banget. Kok dong guyu piye? Iki nerake hukum kok. Dadi iki rada di ora dipolke nanging apa? Rada dangkang-anggang ngono lho. Nah itu ndak apa jenenge termasuk menyakitkan itu ndak boleh. Dadi apie mboten usah. Nggih? Khususe wong wedok aja do pasang spiral. Nah, sing aman mawon nek arek kabeh sing arek kabeh aja pasang spiral. Sebab sing akeh iku menyakitkan. Karepe wong lanang arep golek kepenakan malah menyakitkan. Das pundi hukume menyakitkan? Haram lho mboten. Lah mulane ora usah sok menyakitkan. Ngetos to nggih? Kalau masalah hukum, saya bilang hukum itu hukum. Nah iki nek ora terangke engko radong. Nggih kula nerake niki mawon sampean rum mesti karuan bali iso nerangke kok. Nggih to? Yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wis iki acarae terus ngaji yo ngoten terangke kabeh payah lare ngaji. Innallaha ta'ala yatfa'u bil muslim as-salih an mi'ati ahli baitin min jiranil bala. Gusti panuntan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bareng dawuh, sesungguhnya Allah menolak bala di kalangan orang Islam, tapi ahli baitnya 100 ahli bait tertolak balanya disebabkan ada anak yang solih atau sol. Maksudnya pun ada bocah solih utawa wong solih
nek wedo yo sorikah, iku bisa nolak bala. Piro 100 ahli bed, 100 ahli rumah. Pada nengiriki ngetan 100 omah, ngalor 100 omah, mulon 100 omah, ngidul 100 omah. Iku nek ana wong salih. Endi-endi wong salih utawa salihah iku bisa nolak bala, nolak bencana saking Allah. Mergo apa? Ana wong salih. Pira sing direksa 100 rumah. Lah iki penting napa mboten? Lah pentingnya itulah. Jadi orang salih atau salihah itu bisa menolak bala 100 ahli bait atau 100 rumah tangga. Nah, terus saiki upama anake nggih ngaji ning wong tuane kok wis salih. Ha iki wong tuane iki wis iso nolak balak. Mulane ana wong salih utama salihah, masyarakat iku abot le aman. Abot le aman, maksudnya selamat dari bencana atau malapetaka. Nah, kita nyuwun dhateng Allah, semoga anak-anak cucu kita menjadi orang solih atau solika. Semoga terhindar dari musibah. Niki bawa rotu krimis. Kalau wis deg-degan mawon, orang kok deg-degan lagi sama rek udan buatan. Nek iki kok ora ana grimis, ora ana kremun, ora ana udan, aku deg-degan. Nek telung tahun wis ora udan aku sing payah. Mergane apa? Nek wis ana telung warsa, telung tahun ora panen, ora udan, dajal metu. Ah niki kok sing ketate mandang metu, maiku ana kremun sithik-sithik. Alhamdulillah. Aku ngono. Samar arah dong. Mboten ngertos toh? Coba mbiyen niku. Pas ngaji pernah teko peteng suwu, peteng tani kok nggih. Ujug-ujug tur padang meneh. Iku ngabani. Maksudnya memberitahu kepada kita sekalian, besok kalau kiamat itu seperti itu. Wong-wong lagi nang pasar, ana sing nang omah, ana sing nang pasar. Ana sing angon medhus, angon unta. Iku ujug-ujug teko pleret mawon. Ning niku kuwape wong ana tanda-tandane. Ngoten nggih? Wong kuwalepe kiamat niku wong isih proses macam-macam. Kan wis ana matahari terbit saking kulon, nggih to nggih? Mongko sebelum terbit dari arah barat, pasti nanti ada waktu yang 3 hari 3 malam ora padang-padang. Antara telung dino telung bengi niku peteng terus sampai wong ini turu tuwuk. Tuwuk ngerti mboten? Marem. Nah karo 3 hari 3 malam itu lek salat dhuwur piye? Lek salat dhuwur dhuwur piye? Kanggone wong Islam upama nanti ada yang mengalami 3 hari 3 malam ndak ada siang tapi malam terus, itu nanti akan terjadi. Ini insya Allah samperak menangi. Muga-muga sampean ra menangi nggih. Upama kok menangi kaya ngono, upama lho jam 12 siang sebetulnya kok pas malam ya duran. Kok duran ayo. Iki soalnya pas awan. Awan mau diganggu ke bengi. Nah terus lagi mandang wis jam 5. Iki masane subuh iki. Ini kok jam bengi wae, tetap subuhan. Njung upamane kok jam 4. Oh masane asar. Senajan bengi yo tetap asaran. Paham nggih? Dadi besok iki akan terjadi sebelum kiamat, sebelum matahari terbit dari arah barat, itu akan terjadi malam 3 malam. Maksudnya berturut-turut 3 hari 3 malam tidak ada siang. Anane wengi tok. Muga-muga kita ora menangi. Amin. Allahumma amin. Terus sing penting iki apa mangeten. Kalau wae matur nek ana bocah salih kali salihah, nggih. Iki bisa nolak 100 rumah. Hanjur saiki supaya anak salih salihah iki piye? Ya kudu dikon ngaji, dingek ngerti ilmu agama Islam.
Sabisa-bisane wong tuwa sing kudu ngejak sing saleh dhisik. Arep dadekake anak saleh niku jane yo wong tuwa kudu saleh dhisik. Sing tuwa saleh, sing ibune yo salihah. Ra ngoten. Ning umume wong sing bapane ibune rung patek saleh terus anake kon saleh. Nggih to? Kalau sebetulnya tidak seperti itu, sebetulnya itu orang tua yang harus memberikan contoh. Sing bapak e ibu e soleh dise, ibu e ya solihah. Rangatan ge. Terus anak e ben ngikuti. Ning gandeng saat ini ke zaman akhir wis wangel. Wong wong duwe ni anak kon ngaji kon modal wis piro piro. Anjo piye? Ya wis panjekahane kaya ngono, wong tuane senajan kurung soli, kurung salihah, anak kon ngaji supaya dadi bocah soli lan salihah. Jadi aja sampai hidup dalam dunia tidak mempunyai rencana, tidak punya konsep yang positif itu jangan. Aja asal urip mawon kleru. Asa iki urip nang donya apa? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liyabudun. Kita hidup dalam dunia itu untuk apa? Untuk ibadah, tidak untuk kerja. Papa sing dirembo menyambut gawe kleru. Kita hidup dalam dunia itu untuk ibadah, untuk mengabdi kepada Allah. Sudah otomatis mengabdi kepada Allah itu membutuhkan energi. Energi itu membutuhkan beras sak piturute. Lah beras butuh duit. Nah, duit butuh nyambut. Lah mulo nyambut gawe hukume ya wajib. Ngoten nggih? Lah kanggone wong sepuh, mbok bapak apa ibu sing wis ditanggung anak. Pak rasman nyambut gawe, Bu rasman nyambut gawe. Wis saiki sampean ngibadah wae sampean tak tanggung. Wis sak rupa-rupane sing penting aku sing tanggung. Nek ana wong kaya ngene iku supaya bapake ibu sing gatekke ya wis tak mempengibadah wae. Nek pancen wis ana anak sing nanggung utawa putune sing nanggung karo bapake utawa ibuke, bapake sing kon wis saiki ngibadahe Pak, Bu saiki ngibadah wae ras mang werna-werna. Ning biasane nek wong wedok niku sok keri. Nek wis biasane nang pasar ora nang pasar kira-kira piye? Rasane gak wegi ngoten nggih. Wah nglangut nang omah. Atur piye? Kepeksa nyambut gawe mung kanggo hiburan, ora apa-apa mboten napa-napa. Ning sing penting nek wis ditanggung anak wong tuane, bapak ibu wis ditanggung anak utawa putu, iki wong tuwa wis lintah-lintu gunakno kesempatan kanggo ngibadah. Ngetes to ya nggih? Wis ditanggung kaya ngono kadang-kadang jeh kepengin nang pasar ya wis ora apa-apa, kanggo hiburan. Nanging nek kok ngono tenan, nek upamane atine sing grangsang sing kepeng golek, wah iki wis masyaallah ngeri. Melane sak bisa-bisa nek ditanggung anake utawa putune, bapake utawa ibuke wau supaya sing semanggem teko sing kepenak mawon ngibadah sing kepenak. Ngoten nggih? Kejaban panjenengan wong tuan, oh anake ora nanggung, putune ora nanggung mergo kahanan panjenengan sing dipangan anak yo rekoso. Ha kepiye meneh? Kepaksa nyambut gawe ya wis ning aja ngoyo-ngoyo. Ngoten nggih? Rezeki tetep mencari orang. Dileng-eling. Sing angel iku lek ngetrake tempur iki niki. Nek wis duwe keyakinan rezeki itu tetep mencari menungso, iki engko gampang. Ning angel ora anggar wong bisa. Cara hadise Nabi, rezeki itu mencari orang. Siapa orang yang melarikan diri ngedoi rezeki, lari melayu mergo apa? Nyingkiri rezeki, tetap dikejar oleh rezeki. Melalui dahsyat daripada mati. Nek mati ngejar menungso iki lek kecekel mung sepisan. Mung anggar sentek umure kecekel. Dadi mati iki ngejar menungso. Nilik kecekel mung sepisan tok. Mbah umur 70, mbah 80, mbah 90. Kadang-kadang 70 wis mati, kecekel. Kadang-kadang urung ana 50, kecekel. Kadang-kadang 40, kecekel. Kadang-kadang urung ana 30, kecekel ya mati.
mergo wis entek jatahe. Dadi nek mati ki mencari manusia iku kecekelen namung sepisan. Mula hadis Nabi lebih dahsyat rezeki mencari manusia daripada mati mencari manusia. Mergo nek rezeki itu akan dibutuhkan sewaktu waktu. Lho ngaten nggih. Rezeki niku ora selalu mencari manusia. Nah, ketemune iku ana kalane nang Pacul, ana kalane nang Tegal, ana kalane nang pasar dodol beras, ana kalane dodol kangkung. Nggih, Pak, macam-macam ten niku. Ning jane rezeki tetep mencari kali menungso. Lah, temriki niki lah. Iki nek wis diyakini bahwa rezeki akan mencari manusia, atine njuk enak. Sing angel kelek yakin. Ning masalah ngerti sampean ngaji wis ngerti. Bola bali mau diterangake sampean tetep ngerti. Ning wis tekan yakin atau belum? Nah, niki sing angel temriku niku. Nek wis yakin tenan gampang. Rizki neti umpamakno kaya bayangane bayangan. Rizki neti umpamakno kaya bayangane yen di puro mlayu yen ditinggal ngetotake yen tipuro mlayu yen ditinggal ngetotake Muhammadun basyar rolakal basyari Muhammadun basyar rolakal basyari bal huwa kalyaku tibainal hajari bal huwa kalyaku tibainal hajari mulayen golek rizki sing alon alon wae mulayen golek rizki sing alon alon wae wajib usaha Gusti Allah kang nantoke wajib usaha Gusti Allah kang nantoke Muhammadun basyar Muhammadun basyar lakal basyari bal huwa kalyaku tibainal hajari bal huwa kalyaku tibainal hajari sapa golek rizki kok ngongso mesti rusake sapa golek rizki kok ngongso mesti rusake yen ora bandane mesti rusak agamane yen ora bandane mesti rusak agamane Muhammad rolakal basyari Muhammadun basyar rolakal basyari bal huwa karyaku tibainal hajari bal huwa karyaku tibainal hajari tak terus iki nggih wong iku nek ora kokean mikir rezeki malah diparingi gampang sing sok angen iku lali ngatur nafsu contoh ngeten wong iku yen ngerti agama Islam agama sing diridani Allah
Terus sebagai orang Islam mementingkan ilmu Islam. Wong Islam ngutamake ngelmu Islam. Iku Allah mesti memperhatikan. Sebab iki wong iki kok gatekke karo ilmu Islam. Wong Islam kok gatekke karo ngelmu Islam. Iki Gusti Allah preso. Sing diperhatikan ilmu Islam. Mula gandeng iki kawula kok gelem gatekke karo ngelmu Islam, gelem ngaji, gelem ngamalke ngelmu nelik ngaji, akhir diparingi rezeki sing gampang. Contoh ngeten. Presiden. Presiden iku sing dipikir supaya rakyate sejahtera. Tujuan presiden itu untuk mensejahterakan rakyat. Tidak untuk pribadi. Yang pada prinsipnya seperti itu. Wis nanti ngon. Presiden iku oleh mikir ke rakyat supaya rakyat iku sejahtera. Dadi rono rene lunga rono rene iku ora ana liya mung kanggo supaya rakyate sejahtera. Mergo mikir ke rakyat. Ora ana presiden kok mikir le tuku beras kapan? Anten mboten? Ora ana, otomatis wis dipikirke. Saiki nek pomo presiden kok mikire iku lho. Mikire mikir rakyat supaya rakyat itu sejahtera, tentrem ayem. Sing dipikir mung kuwi mawon. Nanging pribadine presiden otomatis wis ana sing mikirke beras, wis ana. Ora ana presiden kok tak nyak-nyakan tuku beras nang pasar. Anten. Ora ana presiden kere. Nggih lho. Dadi nek presiden ki tujuane apa? Mengsejahterakan rakyat. Mula mergo mikir ke rakyat, mergo tujuan pokok rakyat ben sejahtera, ora kober ora sempat mikir beras. Aku wis di beras apa durung? Ndak ada kesempatan pikir itu. Lah, semoga orang itu karo memikirkan ngenu agama Islam. Tidak sempat mikirkan rezeki dan itu sing dipokoke mikir Islam. Ilmu Islam, berjuang negara agama Islam. Orang yang hanya seperti itu pasti rezeki itu akan diberi kemudahan oleh Allah. Amin. Tak contohke presiden wau. Gitu. Presiden itu mikirke beras napa mboten? Sing dipikir presiden itu supaya rakyat ben sejahtera. Ora ana presiden nang utek iki mikir sesuk tak jangan kangkung. Beras aku urung duwe, ora ana pikiran beras ana. Semoga wong iku nek mikirke nanggo agama Islam tenan, ora ana kesempatan mikir rezeki, rezekine diparingi gampang. Ngandel apa mboten? Ah, melane wau kula matur. Nek rezeki ke digoleh kok ngongso. Nek ora rusak bandane rusak agamane. Nek cangkeme ngono iso ngomong. Tujane apa ngibadah ngono ning cocote kuwe. Cocote ngerti ora? Oh, kasar. Tutuke. Nah, ngono. Tutu apa cucuk? Oh, nek cucuk manuk nggih. Ana menungsa napa? Tutuk kudu kutuk. Puan mudeng nggih. Niki mawon ambil pelajaran. Dadi presiden sapa wae sing dipikire rakyat. Supaya rakyate sejahtera. Ora ana presiden mikir tuku beras. Malah lali. Anane apa? Jam semene mangan, jam semene mangan. Ra ngoten to niku? Ora ana sesuk segone iki. Sesuk beras iki, sesuk jangan iki, ora ana mikir kaya ngoten niku. Ndak ada kesempatan mikir beras, tidak perlu atau tidak penting memikirkan masalah mergo wis ana sing mikirke. Angger sampean kelek mikir agama Islam kental tenan, Allah tetap memberikan jalan yang terbaik. Amin. Paham mboten? Iki sing kolat ke contoh mau presiden. Ning presiden ini sing ape nggih? Sing pengalaman di dunia ning ngerti karo pengalaman
agama. Nah, sing ape niku? Dadi cara nang ajine Nabi qawamuddin barbati asya jejeging agama, negara, ngerti nggih? Ha iki ana patang perkara. Lah siji bi ilmil ulama, nganggo ngelmune para ulama. Senajan presiden yang dikei ngelmune ulama. Nek nang hadis napa bi ilmil ora ulama, ora kok bil ulama imboten. Ya mudunya biar badasya. Dunia itu bakal tentrem ayem, bakal ape nek nganggo patang perkara. Siji apa? Bi ilmil ulama, nganggo ngelmune para ulama. Ngelmune ora kok ngulamae dadi presiden ki ora. Aku ora maca sapa-sapa. Kok njum maca Pak Ma'ruf Amin ora, iki maca hadis. Dadi orang Islam harus memberikan menanam orang jadi presiden. Nyo. Kowe dadi presiden. Ning kudu kiai. Kowe tak percaya, kowe sing tak kei ngelmu agama Islam. Kowe dadi yo presiden utawa wakil presiden. Ngelmune kiye? Ha ngoten. Dadi kudune apa? Aja kiai, nek kiai ke maneman. Mesake kiyaine. Sebab nek kiai ki nek pomo dadi presiden ki terus terang cara agama Islam ora apik. Wong cedak man ora apik kok apa meneh? Ya masa yo saiki dadi ki aku ora urusan, aku nerangke masalah agama, masalah hukum. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Mastada rajulun minasultani kurban ila stada minallahi ila budan." Nek cara hadisin Nabi, orang itu semakin dekat kepada penguasa negeri, orang itu semakin dekat kepada pimpinan negara, baik itu presiden atau raja atau siapapun, justru lebih jauh dari Allah. Mudeng gareng. Wong iku nek saya cedak karo pimpinan negara, iki saya adoh karo Gusti Allah. Sinten kemawon, apa kiai apa kudu kiai? Aku ora bahas sapa mawon. Rajulun iki wong. Mbok lanang apa wedok niki wong ketemane rajulun iki wong lanang. Sapa wae kok cedak-cedak presiden? Iki elek, mergo apa saya adoh karo Gusti Allah. Mula nek sing dadi ke presiden ki apik wong sing aja kiai. Nek kiai ora apik. Ada upama sebagian ulama ngeten. Ndak. Karena negara Indonesia itu orangnya intelek-intelek, tapi dalam segi dunia, tapi dalam segi ilmu agama tidak. Segi agama nih ora patek oke, sudah ngerti. Mula sing dadi pejabat pemerintah ki kudu wong Islam sing pinter. Termasuk kiai-kiai supaya dadekke pejabat pemerintah. Lah iki berarti lali karo hadis kuwi. Ngopo kok lali? Ini sebab orang itu sudah ditutup petunjuknya dari hati. Sekalipun itu masuk akal secara teori. Hakine Indonesia iki upama kok ora kiai-kiai sing dadi pejabat, wah iki rusak tenan. Orang ngerti nek wiki janjane semakin dekat karo presiden iku malah justru jauh dari termasuk napa? Ulama-ulama sing cedak karo pejabat pemerintah iki ulama sing elek. Kok malah ulama kok cedak-cedak? Cedake ra oleh apa meneh ta? Dadi lho. Nggih mboten. Lho yang saya terangkan ini kan hadis Nabi. Lah mula kula matur nek ana kiai apa ulama yang mengatakan saiki negara Indonesia iki kudu kiai-kiai kudu pondok pesantren sing dadi pejabat-pejabat pemerintah, iki berarti lali karo hadisena Nabi. Apa hadisena Nabi? Semakin dekat kepada penguasa, semakin dekat kepada
pimpinan negara semakin jauh dari Allah. Seorang ulama dekat pada pejabat pemerintah itu ada limitasi, tidak sepanjang mutlak. Tidak. Cedak wae ora oleh. Apa meneh kok? Dadi mudeng mboten? Intine nek kepengin dadekke pimpinan negara iku aja kiai. Wong umum biasa ning duweni ngelmune kiai. Sebab nang hadis Nabi biar batiasa bi ilmil ulama'i, mboten kok bil ulama. Ngelmune ulama sing dinggo. Ngertos ta ya? Terus ke dhewe, nggih. Atusi. Wala kathrat asbau ila kathrat syayatin. Orang itu semakin pengikutnya banyak, semakin banyak pula setannya. Wong sing ngaji kok saya oke, berarti setane ya saya oke. Ngono karepe. Lah iya. Saya itu membaca hadis, ngene rata terus kan darani monopoli. Saya enggak ngerti siapa-siapa. Hak berarti ngon Pak Moti ngono kuwi, ha terserah. Ha saya iki ngon Moti sing ngaji oke apa ora? Ha berarti setane ya oke. Paham badan. Dadi wong cedak-cedak karo penguasa, wong cedak-cedak karo pimpinan negara itu justru lebih jauh dari dan orang yang semakin banyak pengikutnya berarti banyak pula setannya. Kita teruskan yang kiri. Walakat rumalu ilastadah isabu. Wong itu semakin banyak hartanya, semakin dahsyat hisapnya. Wong iku semakin okeh bandane, sok nang dino kiamat semakin dahsyat hisapnya. Mergo apa? Duit akeh nang padang mahsyar suwe 300 tahun. 300 tahun ora mangan, ora ngombe, ora sare, ora sandalan, mudoh kabeh. Asing medho ya ketok. Sing lanang ya ketok. Ning ora ana wong sing mikirke kuwi. Mergo apa? Saking medekno situasi. Dadi nang dina kiamat kuwi nang padang mahsyar, kumpulane menungso iso calon lanang wedok dadi siji ora sandalan, mudoh kabeh suwene 300 tahun. Iki nunggu hisabnya amal. Semakin orang itu hartanya banyak, semakin lama di padang mahsyar. Ngopo? Sebabe nang kono lek nglandrat itu lek ngoreksi duit akeh. Hasil general di duit. Duitnya meng sitik, gasik. Dikisap gasik. Nek duitnya saya oke, saya suwe lek ngisap. Milih duit akeh pol orang di duit. Oh. Piye, Pak? Milih napa? Cukup. Sapa sing duwe duit oke? Besok lek dihisap iku saya suwe mergo saka sithik terus. Iku mesti lo hisap. Ini pasti terjadi. Hisapnya amal pasti terjadi. Semakin banyak harta, semakin dahsyat penelitian amal penelitian harta. Semakin tidak punya duit, semakin tidak ada hisap. Ah, milih duit-duit apa ora? Napa? Cukup. Cukup sing oleh ridane Gusti Allah. Upama duit-duit ya duit sing halal sing oleh ridane Gusti Allah. Sebab duit itu walaupun miliaran itu halal semua pasti dihisap, diteliti, dikoreksi. Dulunya dari mana? Kamu mengambil ini dari mana? Apa meneh sing korupsi? Masya Allah. Coba ini cukup korupsi 1 rupiah ning duitnya negara iki wajib istihlal, wajib njaluk halale wong sak negara Indonesia. Iki senajan mung 1 rupiah. Apa kira-kira sak negara ke halal kabeh?
Oh, jajal. Iki wong ini korupsi, apa meneh kok miliaran? Cukup 1 rupiah mawon. 1000 rupiah ning uang rakyat. Iki wong sing korupsi wajib istighfar, wajib njaluk halal karo wong sak rakyat Indonesia. Ande ora gelem istighfar, sok disiksa lebih berat. Apa meneh miliaran? Cukup 1 rupiah mau disiksa. Apa meneh miliaran, triliunan, naudzubillah min dzalik. Semakin akhir, semakin akhir itu, dah para pejabat, koruptor, sinten mawon sing padha korupsi, iku berarti wis randuweni rasa isin, randuweni rasa wedi. Iki berarti wis mati, sarape wis matek. Wong iki wis sarape mati. Iwak iki lho daging. Wong kuwi nek mati separuh krasa dimek. Dimek krasa mboten? Ora krasa. Semenuga wong ini randi isin, randi perasaan, korupsi yo gleleng-gleleng mau kok celeng. OTT gleleng-gleleng guyang guyu jegeges. Rakyat batine asu wong do korupsi wae. Nggih to? Sing pejabate gleleng-gleleng cerenges-cerenges. Kira-kira sapan asune apa celeng ngono. Munine oh pancen bajingan ra ngono. Apa meneh nggon DPR, DPR itu dhewe wakile rakyat kok korupsi? Coba. Wakil rakyat kok malah oleh duit dong, sing diwakili iki sing duwe-duwit. Kudine ra ngoten. Wong wakil rakyat ki ora semang mbagi duit. Duit ki wae rakyat mergo apa? Makili rakyat, wong dewan perwakilan rakyat kok malah dhewe mbagi. Rakyate ra oleh apa plompang-plompong. Edan to niku jenenge. Iki berarti sarafe wis matek. Wis ra duwe perasaan. Jajal ndelok nang TV niku. Sapa sing OTT? Tertangkap tangan KPK. Ah jajal. Mlaku teko jeguyang kuyu. Wasu niku to nggih. Wasu mlaku ronore jegegal jegeges. Sampai dikira-kira orang ini jengkel mboten. Duitnya rakyat. Ya Allah, wong ini sendiri randuweni perasaan nggih wonten niku. Lha terus iki nggih. Wala kathru malu ila istadat hisabu. Wong iki saya okeh dandane saya berat hisabe. Ngaten nggih? Faman kana nikmatullah aktsaru ali fabalau asyadu. Wong iku sing nikmate okeh tentu balaknya lebih berat, lebih akeh. Sapa wong sing duweni nikmat akeh, tentu balake akeh. Balake apa? Bencana. Maksudnya apa? Ujian. Mula nek ana wong ngeten, Pak nyuwun tulung. Das pundi? Supados kula niki lek dodolan niku laris, ning ora disengiti kalih wong. Ya ora iso. Boten saged. Mergo apa? Lari sing dodolan itu merupakan nikmat. Dodol kok laris itu nikmat. Lah kapan ana nikmat? Wa kulu dinematin mahsudun. Lho, sapa wong sing duweni nikmat mesti dihasut orang lain, itu pasti. Mergo apa? Hasud iki wis dadi sandangane menung. Faman kanat nikmatullah aktsaru alaih. Berarti istadda bala'u. Wong sing akeh nikmate diparingke nang menungso, iki berarti balake ya saya gedhe. Mula upama dodolan kok laris, ya mesti akeh sing do hasud. Kae dukun nang ndi to? Apa nang Gunung Lawu? Nggih to. Lah niki kadang-kadang wis sudon, padahal kene mung laris-laris tenan karena Allah. Mergo apa? Wiridan la haula wala quwata illa billah. Mung nang pasar ki mung miridke la haula wala quwata illa billah terus mawon, akhire dadi rezekine lancar, ning malah disujono karo wong liya nek kae duwe tuyul. Mergo wis janjian karo buta ijo. Ah, ngoten lho nggih. Dadi wong iki nek diparingi laris, muga-muga diparingi sabar. Sebab lari sini ku merupakan nikmat nama badan.
Nah, kapan nikmat sing duweni nikmat mesti dihasut, iku mesti. Wis dadi sandangane menungso. Mun mudeng dereng. Khususe sing do nang pasar niku lho. Anak-anak buah utawa santri-santri sing do nang pasar, nggih, sing do dodolan, upama sampean dikasuti wong, wis ra apa-apa. Teko kae ku dengan tuyul, kowe ngangone ngene-ngene. Kayak seurusan karo Nyai Roh Kidul. Alhamdulillah. Wis ngono mau apa? Nggih. Nah, meneh sampean, kula nggogok temen iki dikasuti wong. Ada sepudi. Amarga nggogok. Api wong pamotine buta ijone pira? Wonten niku. Ngujin setan. Anjole makan iki makani apa? Nek upama aku duwe jin, duwe setan iki lek mangan sedina ke ping pira? Nggih mboten? Ora anu kae duweni pasir putih. Join kae Nyai Roh Kidul asuwe aku no. Aku kira duwe apa-apa tenan kok. Dadi anggape kula niku wah pong-pongan kenalan karo Nyai Roh Kidul terus terang mon. Roh Kidule mungsuhku. Ini mana sih ngarani wah pamuti ke balan ini nyerok itu lara ngerti mereka orang ngerti dia ngerti niku nyono sih ngura-ura jajal muni. Ini orang balan ini nyerok itu balan ini sopoh jajal limunya gok orang nyekek bujani telu loh ras mangono kepengen itu kawan bojo ini mangkuk kan mau ngebojo barang gitu. Ras langsung embet-embet muni bojo, bojo karepku aku ditelu yo karepku. Ya idep-idep tak tulung. Lah arep melu opo piye? Pak Padang melu sampean. Pak Khairuddin melu lagi. Ya Allah. Laqad sadaqatun nun al-misir rahimallah. Terus ke nggih? Ngaji ku goleke ikhlase. Nek saya suwe sampean mesti ra ikhlas. Ayo. Nggih to? Iki rak ngene-ngene. Nggih, mboten. Aja munafik. Pokoke ngaji kali kula jenengan latihan jujur, nggih? Wis senajan ngrugekke sampeyan, sing penting latihan jujur. Bapak-bapak, ibu-ibu latihan jujur, nggih? Sapa ya apa? Ben tambah enak nyaman. Mengkul nek golek rezeki ben gampang. Nggih? Tak dungake muga-muga gampang rezekine. Sing halal lan thayyibah kanggo sangung ibadah. Ning lho. Anak putu supaya dikon ngaji supaya dadi bocah sing soli utawa koseyu. Hei. Kok ngadek kowe kose. Edan malah kose ngurung ora ngurung apa kok iso arep ngono. Kose kose godogi godogi. Selain saya, enggak, nusa enggak. Senajan ngeten, gurung gelem ngaji, gurung apa? Wong tuwa supaya gelem dongak nongi. Senajan anak gurung gelem ngaji, putune gurung gelem ngaji, supaya apa? Sampai sebagai wong cepo, dongaki ya Allah Gusti, mugo mugo anak putu kulo dadosaken tiang kang solihlan. Ning cerlae dia kudu dikon ngaji nggih. Ngaji ora kudu nang kene. Pondok akeh. Nek nang kene kabeh payah. Ah nek sing dong apa degelem ngaji, iki berarti kepengin dadi bocah sholih-sholihah. Sholih-sholihah iki bocah iku ya slamet, wong tuane ya slamet, enak lan kepenak, donya akhirate kepenak. Allahumma amin. Pengen ngoten nggih? Lek ndungake aja mung anak putu tok nggih. Anak putu lan keturunanipun. Nah, dadi aja mung anak putu tok. Ya Allah Gusti, muga-muga sedaya anak putu kula lan keturunanipun mugi dadosaken tiyang salih lan salihah. Deling-eling nggih?
aja mung ndongake anak tok, putune ndongake, keturunane ndongake kabeh. Supaya ben dadi bocah saleh lan salihah. Saleh-salihah aku upama sampean kon nang kubur wis matek sampean duwe anak saleh-salihah senajan nang donyane ora sugih. Wong tuane nang kuburan enak silir-silir ngoten. Mergo oleh berkah Gusti Allah lewat bocah saleh Bapak kula matur, cah saleh-salihah niku ndadekake lah ora ana balak. Balak ditolak karo Gusti Allah mergo ana wong saleh kali iso. Bejo wong sing gelem ngajekke anak, anak kon ngaji, putu kon ngaji, iki berarti kepengin dhewe slamet donya akhirat. Muga-muga kita kabeh paringi slamet donya akhirat. Slamet donya akhirate dadi golongan ahli swarga sedaya. Monggo jumeneng sedaya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, asyarakal badru salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, anta syams, anta badarun, anta nurun sudur, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li masyaikhina wallahu haqqun alaina. Sholli jami'il mu'minina wal mu'minat, muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan jamaah kang semang ngawas menika paring ana pangapunten dosanipun, paring ana pangapunten dosanipun, panawa tetep iman islamipun, panawa manfaat ilmunipun, paring ana berkah rezekinipun, paring berkah yuswanipun, paring tentrem keluarganipun, paring ana sukses cita-citanipun ingkang dipun ridani panjenengan sedika tu fadlipun panjenengan. Allahumma ya Allah, nyuwun dhateng panjenengan dhateng kang semangga sekalian kula dados golongan ahli swarga sedaya, dados golongan ahli swarga sedaya dipun tebaken saking neraka, dipun tebaken saking musibah, dipun sipat rahmat panjenengan.
Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan ya para alim, para kiai, waketo bersatu badut negakaken agami panjenengan li ilahi kalimatillah. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan yang tengkang ngaos kalian kula, ingkang sepalan ingkang anem, paling ono husnul khotimah, paling ono husnul khotimah, paling ono husnul khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Kana jannatul abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.